pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Bah, aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk, Nggih, duduk nggih. Lenggah mawon, Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya, Pak. Iki ora permintaane di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean, Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya, Pak ya baju. Napa? Kok serasi warna bajunya. Aja omongno tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku kudu dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro, sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun piye Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Ha piye? Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Ra apa. Piye Pak Yoyo iki Kados tamu. anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih.